Kenapa lo ndak we? Hah? Kenapa lo kowe? Kaget. Kenapa kowe? Buka apa kowe? Hah? Kenapa? Pon. Pon habis engko wedak e Senen ibu po. Tinggahne nggih. Tinggahne nggih. Tinggahne nggih. Ndek wedakan. Nah. Mesane kene jalan delok jalan ngono. Lah, rek koyo ngono. Eh, mpon, Dok. Lho, sese. Jaduk ta? Jaduk ya? Aja natap-natap, iki kayu rek. Ngono, hi. Hi, hi, guyu aja le, guyu ah. Guyu aja le, mesem-mesem. Dada. Cantik, nah, dada. Mereka yang ngene-ngene lho. Yang ngene-ngene lho. Guyu aja le, neng guyu piye? Hi. Gigine diketani gigine. Hi. Cantik sih, cantik karan. Cantik. Empon, empon. Senen ibu piye jale? Empon. Ngena. Ngaco sik jale ngaco kan entang. Ngaco mriko lho, nang lemari. Entang. Delan jale men guyu wa. Nang ranan entang, ngaco sik. Entang. Eh. Lho. Nah. Ndang ngaco sik kana lho, kana lemari kana lho. Ndang ngaco kana lho. Senen lho, mbulan ditukani. Hi. Diparani wong edan kok. Hi. Ora parang tenan wedak ndang tinggane kana ndang. Enggak nangan ngendi jale? Kana lho kamar ndang. Dijale wong edan lho kok wedake.